Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatul hadiyatu wasalasun. Ote makalah kang nomor 1 lan 30. Nggih 31 An Hatim Al-Asam. Saking Imam Hatim Al-Asam rahimahullahu taala annahu qol. Arba'atu asya'a la ya'rifu qadraha illa arba'atun. Arba'atu asya'a te papat pira-pira perkara iku la ya'rifu iku ora ngerti. Qadraha ing kadare arba'ati asya' sapa ila arba'atun kecuali wong papat minal ajnasi sing pira-pira jenis wong. Mereka fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu. Iku amesne den ngerteni apa sek. Fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu. Angin mestine iso den kenali apa sek utawa den ngerteni apa sek. Biditihi kelawan wali anisya. Biditihi kelawan wali anisya. Siji asyababu sifat nom. La ya'rifu ora ngerti qadrahu ing kadari sabab. Sapa ila syuhu cara wong sing tuwa-tuwa. Ahlul harami tikse wong sing wis renta, sing wis pikun, sing wis renta. Wal afiatu lan sehat. Manane sehat mriki difaul makruhi tegese ora anane barang sing digedhingi. Misale roh rasane sikil ora putung, tangan ora putung. Layar ifu ora ngerti kodroha ing kadari afia sapa ila ahlul balai kecuali wong sing duwe balak. Qala dawuh sapa Al-Ghazali Imam Ghazali bada hadil jumlati ing dadi gendine iki jumlah oleh dawuh wala ya'rifu. Lan ora ngerti qadrul hina ing kadar kecukupan sapa ila ahlul fakri kecuali wong sing duweni fakir. Misalnya wong di beras 2 kilo iku biasa wae. Ora rasane ora duwe terus utang tangga lagi kapok no. Kowe di tangan sikil lem ini kan sikil lelek biasa wae nek diamputasi lagi kroso. Jebule sikil lelek ya penting. Malah dibodhekno barang Prabu dilanggar kena aku mlaku ya penting. Di salon barang aneh-aneh. Sikil lelek kok to. Di salon penting kena aku mlaku. Kena ben roh rasane ya mau diketok sik kok lagi roh rasane pentingnya nopo. Sikil sing elek. Wasihatu lan sehat la yarifu ora ngerti qadra ing kadare sehat sapa ilal mardo kecuali sing lara jamu maridin jama wong lara ya ilas ahli saqom kecuali wong sing duweni sifat lara wal hayatu te urip iku la yarifu ora ngerti qadra ing kadare hayat sapa ilal maut kecuali pira-pira wong sing mati niki sing penting kula terangno niki nggih masalah kula niku tani ati teng dunya nerangno tauhid niku kalimat niku sampean baleni malih fa inna syai'a innama yu'rafu napa biditihi napa fa inna syai'a innama yu'rafu biditihi. Terus cara ulama-ulama hakikat Allah gawe ireng iku ben ketok putih. Terus Allah gawe ireng iku ben sing putih ketara putih. Jadi ireng digawe niku mboten niat gawe ireng tapi ben mlebu kaidah wa biditihi tatabayyanul asya'u. Di garis putih itu kelihatan putih sekali kalau didampingi apa? Hitam. Sehingga hitam ini malah berfungsi mencerahkan apa? Putih. Maksudnya ngaten, kalau saya dan umumnya ulama siapa saja yang mencintai tauhid, termasuk ulama modern sing kabudute dibom nih, kalau riyen teng sarang mucal niku. Kitab Kubrul Yakiniyat. Ini cerita tahadus ini mas. Saya pernah ngajar 6 tahun kalau gak 5 tahun. Kubrul Yakiniyat teng Madrasah Ghazaliyah. Itu karangan Said Romdan Al-Buti. Kita tahu beliau akhirnya mati semua dibom di Syria. Itu sebetulnya ilmu yang beliau utarakan dia lazim, ya gak ada yang aneh, semuanya lazim sesuai konvensi ilmu-ilmu tauhid, ilmu kalam. Tapi umumnya ulama modern yang sing aku yakin diridani pangeran biasanya tetap punya sisi yang kesamaan bahasa. Misalnya fikih yang dikarang Madzhabul Arba dulu tentu orang sekarang pahamnya lewat Wahbah Zuhaili. Usul fikih yang dikarang Zakaria Al-Ansori mungkin orang sekarang pahamnya lewat Abi Zahroh yang di Mesir baru tren-trennya misalnya. Di Indonesia misalnya lewat Bazubair, Basahal. Karena biaya kita juga punya utang sama ulama modern.
Ya Jokowi santri-santri khusyuk ngerti kayak kita modern moh. Jenengane kita kuno. Kan kita kok zakat emas ku piro? Isruna miskolan. Lha ya iku piro? Isruna miskolan. Mergo dene mau maca kitab modern. Jadi ra roh konversi isruna napa? Miskolan niku jenenge geblek napa? Bareng takoki. Iso jamak salat piro? Sittata asyara farsakhon. Lah ya iku piro? Sittata asyara farsakhon. Kita tetap butuh ulama modern karena mereka yang mengkonversi itu. Misalnya isruna miskolan itu sama dengan misalnya sekian dinar. Sak dinar itu 4,25 gram. Kalau 4,55 gram, ya kira-kira isrona miskolan sekitar 89 gram. Kalau 89 gram atau 84. Kowe seneng zakat larang ta murah? Iki tak tes. Kowe seneng nisab zakat larang apa murah? Larang medhit berarti. Medhit. Rega efeke iku kowe nak darani wajib iku 69 gram. Berarti ke dia 4 ra wajib zakat. Konangan asline. Dadi wong milih nisab larang iku mesti medhit. Ora kok mungkin medhit. Mesti medhit. Alasannya ikhtiyar, tapi tetep dadine iku medhit. Kulo rong tau debat mbek wong kalah kecuali pisan debat mbek wong medhit. Wong mesti kalah kok. Mergo apa ya? Teke wong medhit luwih cerdas no. Mergo tukang perhitungan no. Wong lomo kan biasa dibulatno no. Repot wong medhit. Mari cepet kiamat. Sampeyan tak kita bedhei. Ini penting kalau terangno. Sehingga ilmu tauhid yang dikarang Imam Ghazali sekalipun itu ya kadang kita tidak tahu logika klopnya kecuali dikarang orang modern. Saya utang jasa ya termasuk saya sering cerita di sini, saya dulu ngaji sama Mbah Mun itu kitab Al-Husnul Hamidiyah. Itu dikarang orang kemarin sampai sekarang jadi pelajaran di madrasah sarang. Kelas pinter ini kelas kalian. Kelas 2 aliyah. Aliyah diniyah maksudnya orang aliyah kurikulum. Wah padakno. Ngeten misal rungokno tenan. Di antaranya komentarnya Said Robdan Al-Buti dalam Kubrul Yakiniyat itu. Beliau cerita begini. Ayo do goblok bareng atau pinter bareng. Ini saya kalimatnya persis seperti ini. Kenapa dalam latihan tauhid itu kan ada sifat berapa? Kalau latihan tauhid sifat wajib, sifat muhal, sifat jaiz. Terus sifat wajib itu berapa? 20, terus muhal 20, wajib jaiz ya. 1. Kowe rasa kuwatir ngapalone angel wong iku karek malih agar bar wajib ya. Dadi ra perlu kapal kabeh. Pokoke 7 iku ya sing 7 kan wolak-walik. Ya 7 kan diulang-ulang. Wujud, terus enggak ya wujud sitok ya. Kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsihi. Gak itu bocah Mustafa pakaian gak ngitungnya piye wujud sifat nafsiyah terus idam bakok mukhalafatul hawadisi ya muhu bi nafsihi wahdaniyat sifat salbiyah ya. Terus mulai sifat tenan itu kan kudroh iroda sama besor kalam. Terus mulai natijah sifat apa maknawiyah berarti ya kan terus kudroh pokoknya karek bentuk master no? Karek bentuk apa master kalian isim faiz. Ndak iki ngono tenan. Kok nak tau hitam papat kok orang di swarga mau dibiji malaikat iki. Saman saiki tak bedheki. Jare Said Robdan Al-Buti, sebetulnya manusia itu tidak pernah tahu Allah. Nganti cerdas kaya apa wong ora tau roh pengira. Tapi baru kae wali aneh iku luwih mukhal. Iki kalau balen maneh. Wali aneh iku luwih mukhal. Akhirnya kita iku ngerti pengira. Dulu saya itu rapati cocok mbek Said Robdan Al-Buti. Karena kula iku termasuk wong parek pangeran, dadi roh ilmu aneh-aneh ora cocok. Mergo aku ora usah iku ya roh pangeran. Jadi tak anggap saiki kok piye saya naik dhewe. Karena saya guru ya tak teliti itu tangan-tangan kok ono bener ya. Terus saya baru tahu itu Syekh Nawawi yang ngarang tafsir Munir, Syekh Nawawi Al-Bantani itu. Syekh Nawawi sing uripe ning ndi? Banten sene Mekah. Orang kayak ngaitno putune saiki wakil apa ora usah ngono, mari kampanye. Ora usah ngono, pokoke ngono botenan ora aku ya ora roh putune. Aku ya ora roh sanate piye, silsilah piye, tenan kok kampanye. Pokoke saya Nawawi. Yang jelas saya punya kenangan khusus sama saya Nawawi karena
Saya Luqman ini cucunya orang yang dulu garwa bojo terakhir saya sinten Nawawi. Jadi saya Nawawi itu bojo terakhir itu dikene muridé. Paham ya? Apa? Mergo nom. Terus muridnya paling alim itu termasuk buyut-buyut kula nggih buyute Pak Luqman. Lalu kula tahu banyak tentang sejarah saya. Nah, kok buyut-buyut kula marisi bojone, apa? Ya sak ilmune. Jadi ya marisi ilmune ya marisi bojone. Ora ada. Oh. Gak tahu dididik akhlak. Tapi bojo paling nom kan bojone ku akeh. Lama dhisik bojone akeh. Minimal 4. Tapi nek sing dirabi iso 5 iso 10. Tapi perangkatan niku 4. Lha mau durung-durung aku terapi tak takut. Rabi ping 20. Waduh. Tapi ra oleh 20 langsung kene apa? Apa asal payu ono sing gelem terus. Ya agak kira payu alhamdulillah. Pun ngrungokno tenan. Saya Nawawi itu kan kalau nanti sinau tafsir Munir dan saya punya rencana membaca tafsir Munir entah kapan. Tapi saya pernah sinau khatam, saya takriri. Itu beliau ngendikan gini, fa inna ma'rifata sifatillah iku la tu'rafu illa bisulub. Saya masih ingat, beliau mengendikan tidak asalib tapi sulub. Sulub itu jamak salbun. Karena kita memastikan sifat-sifat Allah itu akal kita, muntaha aklina, puncak akal kita itu hanya mengetahui lewat sulub, lewat sifat salbiyah. Misalnya begini. Terus saya cek lagi di kitab Ihya karena ini urusan disiplin ilmu, jadi harus ada padanan. Saya membenarkan Said Ramdan Al-Buti setelah melihat sekian padanan di Ihya, di Tafsir Munir, di beberapa kitab. Ini rungokno tenan. Misalnya saya bilang, rungokno Mas, kowe biasanya nak ilmu logika ku sak karepmu dhewe. Misalnya tisu ini tak potong terus pecah. Sebabnya terpotong ini karena tak potong apa karena tisu ini lemah? Gak, kowe latihan cerdas, aja latihan lugu, yo. Dene ora tau mikir, pokoke dene urip tawakal ngenteni mati, ngono tok dene pura-pura wali, gayane gaya wali dene. Mau mikir ku gaya wali. Mau mikir gaya napa? Ya nak wali tenan ra apa-apa, nak pancen males mikir terus piye. Nah, kula ya para pangeran tapi gelem mikir. Ya kalau kaca tak pecah terus kemudian pecah, itu sebab pecahnya karena apa? Karena saya pecah apa karena kaca itu lemah? Lemah lah nak gak dipecah kan ya ora pecah. Ayo. Dipecah lah nak ora lemah ya ora terpecahkan. Sebabnya apa? Kok sebabnya pecah-pecah itu akibat. Takbir. Kau nyari Mustafa. Gerti ya mikir mau kan nyari Mustafa. Itu mau modele wis eling pangeran pengen tadi mati wis. Ya apik ngono kanggo calon wali apik. Syaratnya wali ora mikir. Lan jare Mbah Mun kowe jogeman hak pengen dadi wali. Wali kok jalur bodoh iso, pokoke agak mikir lugu iku iso wali. Tapi nek ulama kudu pinter. Dadi wali ku iso lewat jalur bodoh. Tapi ya dadi wali amatir, wali-wali sing iso dibredel maksudnya sing iso dialunir gampang anular. Ketuane ra setuju iso di PHK sing wali-wali. Nek wali kok jalur ilmu iso dadi kutub. Nah, pertanyaannya adalah sing penting iku jare Said Ramdan Al-Buti, sing penting kowe iku muni ana sebabe. Ngono ya, sing penting kowe iku muni ana. Nah, karena sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Dikatakan sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Makanya kita menamai Allah itu aslul maujudat atau musabbibul asbab atau wajibil wujud. Mergo nek kowe darani alam raya iki, misalnya alam raya ini diciptakan oleh siapa? Oh, enggak ada yang menciptakan, tahu-tahu ada. Lama-lama kan kita berpendapat sebelum ada alam ini ada ketiadaan. Kemudian ketiadaan ini menjadi sebab keadaan. Kan lucu, sesuatu yang tiada menyebabkan sesuatu yang ada. Akal kita lebih menolak. Meskipun ketika akal gini, alam raya diciptakan oleh zat yang sebelum alam. Yaitu Allah. Tapi soal sedurunge Allah ono zat meneh. Ya ora sida Allah sing iku wae. Tapi ono pertanyaannya, jangan-jangan sebelum Allah ada zat lagi. Ya sik ora sida Allah sing sedurunge itu. Nah, sebetulnya kita ya ora paham. Terus akhirnya piye ya ora paham. Cuma penasaran gini bisa dihentikan. Luweh muhal nak ono kesimpulan
sesuatu yang tidak ada menyebabkan sesuatu yang ada. Iku jenenge Allah lebih dikenali bisulub apa? Bisulub dengan sifat salbiyah. Luwih gampang kowe darani alam disebabno oleh sesuatu sing wujud. Yang karena ini nanti kita istilahkan untuk Allah disebut wajibil wujud daripada kowe darani alam disebabkan oleh ketiadaan. Iku jenenge bisulub. Makanya kita menemukan Allah nak cara ilmu tauhid disebut harame utawa muhalid daur mek tasal. So, kita serasa mikir daur tasal malah bulat. Paham ya? Jadi det itu penting.